Tangi-tangi ora turu wae. Kerja kan lho. Wes Dik. Tangi-tangi ora turu wae. Kerja kan lho. Beh, dancuk iki. Jenenge bojo mesra nggur mimpi tok. Cok. Her. Aku pesen barang wingi teko burung. Hah? Oh, hahaha. Jadi aku wingi pesen barang teko awakmu teko burung. Apa? Kok apa iki? Kok ora krungu? Ora krungu. Kok iso budhek ndadak ngene iki? Jajal awakmu ning kene ya, Pakno. Aku tak ning kono. Oh, sok ora krungu to? Mo, saya ora krungu tenan ngene iki. Sampeyan ndek iki lho duwe utang aku 300. Aku butuh tenan iki. Ora krungu, Her. Piye to ki? Ora krungu lho, Her. Masa iya aja kaya wong bujeki ngono to. Tenan ora krungu aku, Her. Iki piye terusan iki? Lah ora krungu diapakne lho iki. Apa kowe pindah rene meneh? Wis kowe kono ae lah. Wis aku kene. Ben ora krungu apa-apa rite ora apa-apa. Malah aman uripku. Iki, loro, telu, papat. Apa lho, Nduk? Mo. Ngitung pakane ketek ki lho, Pak. Lah nyapa dihitungi barangnya? Ya kok keteke ora kebagian. Ya Nduk ya. Iki pakane ketek ki, Pak. Mosok doyan? Nah, tangkemmu. Pak, aku arep tekok oleh ora? Teko barek teko. Iki enek gedang, iki enek roti. Kira-kira ketek pilih ngendi yo, Pak? Kethek yang milih gedang. Soalnya gedang panganane kethek. Wes, Pak, aku tak dolan sik. Lah terus gedangnya piye gedange? Yo ben kan jadi pangan ketek. Tangkemmu iki. Ini lah, boleh kan? Ini lah. Iya lho, Pak. Bercanda. Bercanda gundulmu melotot iki. Bangga kok kethek kuwi. Tebak-tebakan, Pak. Tepak-tepakan apa meneh kowe iki Jan? Ya tebakan apa? Ketek lek mudok apane dhisik? Yo sikile sik lah. Salah. Salah. Buntute sik, buntute. Yo salah, Pak. Lah opone sik? Yo terserah keteke to, Pak. Arep sikile, arep ndase. Emang sampean bapake ketek. Pandemu. Bapak kethek kowe kuwi kethek kok. Nyapa her rupamu? Lho kok kaya merjan-merjan ngono rupamu iki. Ngene iki ya susah ya seneng Pakno ngene iki. Lah jare bojomu lairan, kudune lak seneng to kowe iki. Ya seneng ya susah ngene iki. Jarene doktere mau telepon, jarene bojoku dijahit. Lah gini yo lho dijahit ger. Jarene suwek lho, Pakno. Ya ngono kuwi umum lho, Cok. Jenenge wong lairan dijahit ku umum. Lha engko sanu jahit kabeh. Jahit kabeh matamu kuwi.
Apa ya eneng dijahit kabeh terus nguyu kok ngendi iki? Masa iya Pak No? Jajal tak tilikane lek ngono. Engko sanut dijahit kabeh. Goblok lagi.